dilanjutkan acara yang ke-6 Mau'idul Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Nur Hidayatullah dari Manggisan Wonosobo. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai samudayanipun ingkang kinurmatan, linangkung al mukarram Bapak Kiai Haji Zawawi Dured, al mukarram Bapak Kiai Abdul Basit Al Hafidh, al mukarram Bapak Kiai Haji Ansori, al mufakham Habib Thohir, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Humaiti, Akhinal Karim Bapak Kiai Haji Tajuddin, Muassisi wa sahibi hadzal ma'had, Akhinal Karim Kiai Haji Nur Hamim Udrus, Bapak-bapak pejabat ingkang kula mulyakaken, Wakil Ketua DPRD Jawa Tengah Bapak Kirman, mungkin hadir bapak-bapak dari Muspika, bapak-bapak dari desa, para wali santri, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah, kesempatan ing dalu menika kula saged sesarengan nderekaken panjenengan sedaya hadir wonten ing majelis haflah at-tasyakkur Pondok Pesantren Al-Hashimi yang ke-14. Mugi-mugi lumantar haflah dalu menika para santri putra putri pesantren Al-Hashimi menika sama keparingan himmatan aliyah, Allahumma keparingan kafutuh, keparingan ilmu ingkang kathah lan barokah. Kawula panjenengan sedaya ingkang derek hadir, mugi-mugi kaberkahan sehingga keparingan sehat panjang umur, Allahumma
keparingan rezeki ingkang kathah lan barokah Allahumma, keparingan dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah Allahumma, bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para rawuh kula mlebet mriki menika ngraos bingah, ngraos bangga. Kula niku teng pondok ngertos Pak Kiai Hamim zaman Cih Gudigen, sampai Pak Kiai Hamim merekam dan tasih ingat pidato kula pas perkumpulan nang pondok dalam rangka memancing semangat. Wong niku kadang ana sing perlu dinyek barang, termasuk kula mbiyen zaman sinang pondok sok rada-rada kemajon, kula nganti ngenyek Pekalongan kuwi bocah sing nganti suwi nang pondok kok tidak sesuai dengan jumlah yang ada di pondok, sing nganti dadi pengurus ora akeh. Tapi Mas Hamim niku, Pak Ki Hamim niku ternyata terbakar juga oleh pidato kula. Akhirnya saya harus membuktikan saya bisa. Alhamdulillah. Pala saiki alhamdulillah wis iso kaberkahan adeg pondoke wau kula taken santrine wonten pinten Pak Kiai 300 langkung. Alhamdulillah. Masyaallah niki kenikmatan. Apa meneh santrine wis model santri zaman now. Ya hono ya hene biasane pondok hataman niku ora tau nyanyi lagu Indonesia Raya. Mau iki masuk Indonesia Raya ora ketang dirjene niku rada aneh. Tak mat iki sing obah tangane kok tengen tok, sing kiwa kok ora obah. Iki tak nyek kaya ngene iki Pak Hamim, tujuane ben sesuk tahun ngarep luwih apik. Barang pas yalal waton kudune dirjene ora melu ngene. Dirjen iki yo ngomandani kok palah melu ngene. Tapi ini sebuah kemajuan yang luar biasa. Kula yakin Pak Hamim niku bahasa napa Indonesia Raya, lagu Indonesia Raya mbuh hafal mbuh ora kok. Santrine wis kaya ngono iki luar biasa. Alhamdulillah. Jenengan bangga punya kiai yang bernama Pak Kiai Hamim. Kiambae cah pinter, riyadhaya kuat sekang pondok. Insyaallah santri-santri sing do mondok nang kene barokah Allahumma. Para rawuh, setiap pesantren salaf, pesantren yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama, setiap akhir sanah lan akhir sanah wae nggawe kalender dhewe. Akhir sanah iku wulan Sya'ban menika sama ngawontenaken syukuran. Syukur. Apa sih syukur? Syakara yashkuru syukron wa syukronan wa syukuron fahuwa syakir. Makna harfiah syakara nek digandeng karo Allah mamane syakarallaha ay hamidahu, muji marang Gusti Allah. Wa dzakara an-ni'am,
dan menyebutkan nikmat-nikmatnya, wa asna alaih, dan ngalem bono. Jadi syukur makna harfiah ini ku muji ngalem bono marang Gusti Allah, lan termasuk nyebut-nyebut ke nikmate Gusti Allah, nyeritake nikmate Allah niku para rawuh termasuk syukur. At-tahadduts bin ni'am syukrun, nyeritakno nikmat iku termasuk syukur. Perintah Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, dene kelawan nikmate pangeranmu ceritake. Artinya wong nglahirke syukur, nyeritake nikmat peparinge Allah, itu bagian daripada nderek dawuhe Gusti Allah. Cuma diatur ketika menceritakan nikmat berupa amalan ibadah, ketika menceritakan nikmat berupa keberhasilan ibadah, niki kudu hati-hati, kudu noto ati dhisik, ojo nganti ketemplean sifat riya. Contoh wong iso mangkat haji nikmat, wong tenggene hajinan wonten mriko tawaf, bar tawaf iso nyucup hajar aswad, ini sebuah nikmat. Fahaddis, ceritakan. Ning semua bentuk amalan ibadah apapun leh nyritakno sadurunge cerita kudu nata atin dhisik, ojo nganti ketemplean sifat napa riya. Mergo niku menungsa niku kadang maghrur karo ayat wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, tertipu, terlena dengan perintah ceritakan nikmatmu. Nikmat berupa ibadah perlu ceritakan apa tidak? Perlu, tapi sekali lagi harus menata batin dulu, ditoto batine, ojo nganti ketempelan sifat riya. Mergo ketika awake dhewe nyritake nikmat berupa amalan ibadah ketempelan sifat riya, palah njuk ganjarane ical polang ojo calto mone ical wae dadak urunan, kula sampean cal niki nikmat berupa ibadah. Kalau nikmat berupa selain ibadah, koyoton jenengan diparingi nikmat karo Gusti Allah berupa harta kekayaan, nikmat karo Allah berupa rezeki, nikmat pemberian Allah berupa kesehatan, nikmat pemberian Allah berupa status sosial. Di dalam menceritakan menika juga kudu hati-hati, delok wong sing tepat. Mergo nek awake dhewe cerita tentang sebuah nikmat kepada orang yang tidak tepat, ini bisa membangkitkan hasud. Contohnya nyeritake jenengan entuk bondo pirang-pirang, entuk rezeki kathah, entuk badi ukeh, le dodol bathik. Cerita perlu ndak bercerita? Perlu. Kenapa perlu? Sebab ini bagian daripada pengamalan dawuh fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Cuma Imam Al-Ghazali menuntun carilah orang yang tepat, ojo nganti kleru. Nek nganti kleru sik diceritani ki wong sing hasud,
yang terjadi malah tambah hasude, malah justru tambah gaduh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nah, para rawuh sedaya, kewajibane awake dhewe syukur marang Allah. Syukur ki nek cara desane mungkin tidak salah lah ketika kita mendefinisikan atau ngomongke syukur ki ya meh padha karo matur nuwun lah. Nggih. Nggih napa mboten? Matur nuwun ki syukur. Siapa yang matur nuwun, kepada siapa matur nuwun, dan di matur nuwun tentang apa? Nih. Malam hari ini yang matur nuwun ki sapa? Malam hari ini yang syukur itu siapa? Kira-kira piye, Pak? Iki si syukuran malam hari ini sinten? Apa santrine? Apa wali muride, apa kiyaine? Pripun? Dan sedaya niku kabeh santri bersyukur matur nuwun mergo entuk ngelmu. Waune ke urung mondok nanggon Al Hasyimi ra iso apa-apa, saiki njur apa-apa iso. Alhamdulillah. Wali muridnya bersyukur, kenapa? Karena sesungguhnya yang berkewajiban mulang kuwi, sing kewajiban minter ke anak adalah wong tuane, tapi dipasrahke karo Pak Kiai Nur Hamim iso sukses. Alhamdulillah. Kiyaine syukur mergo apa? Diberi kekuatan dening Allah untuk bisa menjalankan amanah dari para wali santri. Alhamdulillah. Mula sing jenengane nang pondok nang dinggon padha, Pak. Nek moni khataman ngaten niki, syukuran ngaten niki termasuk kiai ini barang melu urun. Santrine urun dana, wali muridé jelas melu urun, kiai ini malah kadang urune luwih akeh. Mergo apa? Pancen sama-sama bersyukur karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam hari ini yang disyukuri itu bukan nikmat yang sepele, Pak. Malam hari ini yang disyukuri adalah sebuah nikmat yang besar, yang levelnya gede. Kita tahu Allah Subhanahu wa ta'ala paring nikmat karo menungso kuwatah sangat. Cara wong Jawa Timur kuwatah. Nek cara wong Kalongan piye? Wakeh. Ora wakeh ora kok wong Kalongan. Akeh pol nggih. Akeh pol. Wakeh. Saking katahe nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala ngantek dinas wa in ta'uddu ni'matallah la suha. Nek kowe kabeh arep ngitung-ngitung marang nikmate Gusti Allah, la suha, ra iso ngitung. Karena apa? Saking katahe. Bayangkin, Pak. Niki kula ngajak berpikir karo jenengan, sareng-sareng berpikir betapa banyaknya nikmat pemberian Allah, dan diantara nikmat pemberian Allah ilmu adalah termasuk nikmat yang paling besar. Allah menciptakan nikmat bagi menungso tak terhitung. Bahkan Allah menciptakan makhluk bain ma fis sama wa ma khalaqnas samawat. Ana sing ayate wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ana meneh ayat wa ma khalaqna hadza batila. Ana meneh ayat wa ma khalaqna hadza abasa. Jadi lah kanggo apa? Allah menciptakan makhluk yang ada di bumi, Pak, yang ada di langit dan yang ada di antara keduanya,
kabeh itu tidak ada sing laibin leh ndadekno iki ming dolanan. Kabeh ana manfaate, pertanyaane kanggo sapa manfaate? Ora ana liya. Manfaate kuwi kanggo menungso. Mergo apa? Gusti Allah ora butuh kok. Kanggo malaikat ora butuh. Kanggo setan ndak butuh. Kanggo jin ora butuh. Sing butuh adalah menungsa. Maka as-samawat wal ardi wa ma bainahuma semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kepentingan menungsa, meskipun kadang awake dhewe niku ora ngerti iki jenenge apa, manfaate apa. Contone ngaten. Jenengan niku melayu teng ngisor wit niku. Jenengan lari ke bawah pohon niku, copin jenengan jongkok, ndodok, njur nyutik lemah. Mangkin jenengan badhe manggi hasyaratil ardi, badhe manggi gegremetaning bumi, sik bentuke jenengan baru tahu. Bentuknya baru tahu, jenengane urung ngerti. Dan itu tidak satu dua, pindah tempat lagi akan menemukan lagi hasyaratil ardi, gegermatane bumi sik bentuke ora pondo. Kabeh ana manfaate, pindah nggon lagi akan ada hasyaratil ardi yang bentuknya tidak sama. Untuk sapa? Kanggo kepentingan menungso. Tapi menungso ora ngerti. Saking ora ngertine kadang moni ngene iki, ya Allah, Gusti. Lah wong kewan kaya ngene dadak digawe. Nggo ngopo? Mergo ora ngerti. Wong kula tau krungu kok ana wong kok usil cuti-cuti lemah, ya Allah, kewan apa yang ngene? Gusti kober temen. Ya Allah. Padahal wa ma khalaqna hadza batila wa ma khalaqna hadza abasa. Allah nggawe makhluk sik kaya ngono kuwi cilike, yang kita tidak tahu apa namanya, yang kita tidak tahu manfaatnya, tapi yang jelas semuanya diciptakan oleh Allah, ada manfaate. Apa manfaate? Ora ngerti awake dhewe. Kanggo sapa? Kanggo awake dhewe, kanggo menung. Maka sekali-kali anak pondok niku penting Pak diberi tugas. Tolong anak-anak carikan 10 nama hasyaratil ardi. Kalau santri belum tahu namanya, sekaligus beri nama. Mungkin jenengan akan bingung dewe, santri-santri per santri ayo mencari gegremetaning bumi 10 bentuk. Namai jenengane apa wae, ngerti apa ora? Nek ora ngerti sampean gawe jeneng dhewe. Sak karepmu. Jenenge lapis ya kena. Besok lagi beri tugas lagi, carikan gegermetaning bumi 10 macam yang tidak sama dengan hari pertama, dan tolong beri nama kalau memang belum tahu namanya. Nek orang ngerti gawe dhewe. Ora usah suwi-suwi, sewulan bingung Pak jenengi. Dan akan terus selalu menemukan hasyaratil ardi, akan terus menemukan gegermetaning bumi yang baru dan baru, kita belum tahu manfaatnya. Padahal ya Allah, sing kaya ngono kuwi kabeh manfaat kanggo menungso. Dereng teng ruang angkasa. Nek cara cah sekolah termasuk Pak Kirman, cara Pak Kirman itu Pak, di ruang angkasa tenggene buruj utawa tenggene galaksi yang pertama yang disebut cara Pak Kirman galaksi kabut susu.
Mbuh susune sapa kuwi? Lagi buruj awal niku disebut galaksi pertama. Galaksi pertama kuwi para ahli astronomi memberi nama kabut susu. Mula kula wau matur memberi tugas pada santri cari hasyaratil ardi, beri nama, kalau belum ada kasih nama sendiri sak karepmu. Di ruang angkasa para rawuh. Kadang awake dhewe nyawang dhuwur ki ya ming kaya ngono kae. Nek ora dipikir ya ora kepikir. Wong ora dipikir kok. Idzal mar'u kanat lahu fikratun fa fi kulli syai' lahu ibrah. Nek wong duwe akal sehat, pikiran yang sehat, fa fi kulli syai' lahu ibrah, maka di setiap segala sesuatu baginya ono ibarat yang menjadi penyebab tambah iman karo Gusti. Gusti, Bu, ya tak takon niki, tak takon. Niki jenengan saben dina ki weruh sengenge. Niki kula ajeng cerita betapa banyaknya nikmat pemberian Allah sing awake dhewe ora ngerti. Sengenge kuwi cara jenengan nek dibanding bumi ageng pundi, Pak? Mas santri. Santri-santri. Sengenge karo bumi besaran mana? Tenang, cerdas berarti. Mau sing ngomong bumi bukan bodoh tapi orang ngerti. Sengenge iku lebih besar daripada bumi, Pak. Lipat 100, lipat pinten? Ayo, mbak-mbak sing ngerti tak pek mantu. Wah, seneng apa? Tipe mantu kiai ora serem po. Oh, kepenak. Ayo, anak kula niku lanang kabeh. Anak kula 3 lanang kabeh, mondok kabeh, ganteng kabeh. Ayo, sing iso jawab tak pek mantu. Setuju mboten? Ambane gedene sengenge iku lipet 160 kali besarnya bumi. Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin mencatat ittafaqun nadhirun, para ahli berfikir berbicara bahwa besarnya matahari lipat 160 kali besarnya bumi. Padahal matahari dilihat dari Pekalongan ketoke ming sak tampah cilik. Lho nek diwalik bumi disawang sekang sengenge ora ketok. Nggih mboten? Nah, pada tahun 2014 NASA, Badan Antariksa Amerika Serikat, pernah melepas teleskop besar ke ruang angkasa. Wis mudeng ya kono ora apa-apa. Teleskop besar niku shootingan gede ngono lah. Shootingan ning gede ngono lho, Pak. Wong ruang angkasa untuk apa? Untuk merekam benda-benda di ruang angkasa di dalam buruj galaksi yang pertama. Hasilnya sangat mencengangkan. Teleskop besar itu mampu merekam bahwa ternyata di ruang angkasa terdapat sekitar 17 miliar benda-benda yang besarnya sama dengan bumi. Kuwi sing kesoting. Lah sing sak mburine shootingan. Lho kan ora kesoting. Kaya niki-niki nggih, niki rak nyoting kula gitu mboten. Sampeyan ora kesoting. Anang mburine kok. Benda-benda besar yang terekam dalam shootingan, sik nang ngarepe shootingan terekam lebih dari 17 miliar yang besarnya sama dengan bumi. Lah sing sak mburine, sak dhuwure, sak ngingsore langkung kathah. Iku kabeh
diciptakan dening Allah Subhanahu wa taala bukan bermain-main, bukan tanpa manfaat. Untuk siapa? Bukan untuk Allah, bukan untuk jin, bukan untuk malaikat. Untuk siapa? Linnas, kanggo kepentingan menungsa. Iku kae kaya ngono kenikmatane menungsa sik diparingi dening Gusti Allah. Menungsa ming wajib kon syukur, tapi mergo saking ukeh syukur, ukeh nikmat pemberian Allah, kiambak kadang tidak berdaya untuk bersyukur. Mula nganti ana donga, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Ya Allah, wa husni ibadatik. A'inni, bantulah aku ya Allah, ala dzikrika, atas eling marang panjenengan, wa syukrika, lan bantu kula Gusti ing atase syukur dhateng nikmat-nikmat panjenengan, wa husni ibadatika, lan bantulah kula ya Allah Gusti atas bagusnya ibadah kula dhateng panjenengan. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Saking abote syukur karo Gusti, sekedap bismillah. Kenikmatan yang ada dalam tubuh kita, ora usah gede-gede, ora usah menggon galaksi barang, yang ada dalam tubuh kita saja. Pak, sing nanggon awake dhewe. Di dalam tubuh manusia terdapat ratusan juta sel-sel darah. Di dalam tubuh manusia terdapat ratusan juta sel-sel saraf. Yang satu sel saja saraf yang ada dalam tubuh manusia tidak berfungsi, maka manusia akan kehilangan keseimbangan. Contoh, ilat. Di dalam ilat niku napa nggih? Lidah. Cara kalongan apa? Padha nggih. Di dalam ilat lidah niku terdapat banyak ribuan sel saraf. Terdapat banyak saraf. Yang satu saraf saja tidak berfungsi, yang ada di dalam lidah, Pak, kacau rasane wong. Ngombe legi ora krasa legi. Jenengan nek ngombe, Pak, unjukane diparingi legi, krasa legi napa mboten? Wah, ora normal. Nggih. Niki dikai gula legi napa mboten? Pertanyaannya, kenapa bisa ilat iku membedakan antara legi dan tidak legi? Mergo kuwi ana saraf-saraf yang masih berfungsi. Terus banyu bening dikai uyah, ilat bisa merasakan iki adalah asin. Ngene mboten? Podo asine banyu bening kei opil. Ilat akan berbicara, yo asin ning asine seje karo asine napa? Uyah. Apa yang membedakan? Ilat. Kenapa ilat mampu membedakan? Sarafnya berfungsi dengan baik. Mbak, niki warnane napa niki? Hitam, peta, wis iso basa jebule. Alhamdulillah. Biasanya problem cah kalongan ki tentang basa. Ora iso basa. Tenggen kula ki kathah cah kalongan, cah Pemalang wis paling problem nek kon basa. Nanti ana wali murid lucu, Pak. Monggo ora sih Pak Yai kula aturi sowan ngen kula. Wong kula pun bola-bali rawuh mriki kok. Kula ngerti mesti wong kalau. Niki Pak Hamim tak nyek kaya ngono perlune ben apa ben apik. Nggih. Ayo, monggo sih kula aturi
Rasoan ngen kula, wong kula rampun bola-bali rawuh mriki Pak Kiai. Wah, kula insyaallah Pak tak sowan nggih ra. Tapi lumayan iso basa. Ana sing blas ora iso basa. Nggih. Engko ora Pak Kiai nggonku ngapa? Ya dolan ra. Dolan nggih. Pak Kiai kok kober temen kon dolan. Kiai murahan. Niki warnane napa? Putih. Nggih mboten. Niki warna napa? Apa yang bisa membedakan warna ini? Adalah mata. Nggih napa mboten? Kenapa mata bisa membedakan warna-warna? Karena syaraf yang ada di dalam otak berfungsi dengan baik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Satu syaraf saja yang ada di dalam mata tidak berfungsi, sampai nyawang kula putih kabeh. Kae jase Pak Kiai warnane apa? Putih. Lah ketune putih, sarunge putih. Oh, matane blawur. Mergo apa? Sarafe ora nor. Jutaan saraf yang ada di dalam tubuh manusia semuanya oleh Allah difungsikan dengan baik sehingga manusia mampu berjalan dengan normal, dengan seimbang, dengan baik. Itu bagian daripada kenikmatan yang wajib kita syukuri. Nggih napa mboten? Pun sadar niki jenengan nggih bahwa ternyata peparinge nikmate Gusti Allah langkung kathah. Nah, setelah itu kemudian mana yang terbesar, mana yang ternikmat? Sayyidina Ali karamallahu wajah ngendika, ala min asyaddin ni'am sa'atul mal. Ngerti yo termasuk dahsyat-dahsyatnya kenikmatan, termasuk gede-gedene kenikmatan, termasuk heboh-hebohnya kenikmatan adalah sa'atul mal, jembareng bondo. Napa Pak? Jembareng bondo alias sugih bondo. Sugih bondo kuwi termasuk kenikmatan dunya sing ageng. Sepi bloko Pak. Dadi wong sugih karo dadi wong melarat penak pundi? Penak sugih nggih. Penak sugih nggih dengan catatan sugih sing asli. Ora sugih kaya zaman saiki, sugihe sugih utang. Siki wong sing paling sugih kalongan sinten? Men? Kaji sinten? Subhan takoke utange piro? Kula niku gadah kanca Pak, pabrike sekawan, pabrik triplek sekawan, rawuh tenggen kula haha hehe bergaya seperti orang kaya, ndarani kula gumun. Dongeng perang wah pabrik saya ini yang satu ini yang satu ini wah luar biasa nih. Per bulan ekspor ke Timur Tengah sekian wah sugih pas sugih. Kula tak takon jawab karo jujur, utangi piro? Wah aja takon utang tah, marane sumpek aku. Kalau kok sumpek piye? Lah piye Pak, utang kula niku nek tak hitung 300 miliar. Jadi mau tidur ingat utang, bangun tidur ingat utang, masuk WC ingat utang, bar ngising ingat utang, sumpek. Nek sugih sing asli zaman kuno niku mene Pak Kaji sugih wae ora duwe utang. Sawahe ombo, duwite meteran. Duwite uga masyaallah, nikmat sekali. Lah nek sugih wong saiki mergo sugih utang, oh ya penak dadi wong melarat ning ora duwe utang to, nggih mboten? Bebas. Wong melarat tak paling normal uripe.
turu ora usah ndadak ngunci lawang. Maling ora ana sing gelem mlebu, wong kucing wae wegah kok. Kan paling menderita kucing dingu karo wong melarat. Wong melarat mangan rese wae dikletak bal ndase kok. Nggih. Masyaallah. Kenikmatan yang sesungguhnya memang asli bondo adalah kenikmatan. Wa afdalu min sa'atil mal sihhatul badan. Dan lebih utama dari nikmat kekayaan adalah nikmat kesehatan. Artinya bahwa nikmat kesehatan nilainya lebih berharga daripada nilai harta kekayaan. Sugiyo kaya ngopo Pak, ning awake lara terus ora penak kok. Ana wong duwe omahe 17, duwe mobile 17, duwe bojone duite akeh. Tapi nek main cret terus kepenan apa mboten? Wong sugih, contone wong sugih niku biasane kula sok mirsani, sok ningali wong sugih nedang nang restoran niku, wong sugih siji madang iwake sak meja. Ana sate terus apa kae aja ngarang tah. Iwak tok niku, iwake niku ana sate, ana gulai, ana macam-macam. Iwake tok niku sak meja. Wong siji, Pak. Wong siji iwake sak meja. Beda karo wong melarat. Wong sak meja iwake siji. Engko kadang-kadang mangan rebutan barang disinjuku jebule malah entoke laos. Alah ya Allah. Wong siji wae sak meja, ning nek mulutnya sariawanen penak apa ora? Ayo. Arep nyentong sate. Ayo. Ini gule. Ayo loro. Ora sida nikmat kok, nggih mboten? Nggih mboten? Maka kenikmatan kekayaan, bahwa kekayaan adalah merupakan sebuah nikmat yang besar, iya, tetapi nikmatnya masih kalah besar, masih kalah berharga dengan nikmat kekayaan. Apa? Nikmat kesehatan. Wa afdalu min sihhatil badan taqwal qulub. Dan lebih berharga dari kesehatan adalah takwane ati. Jadi para rawuh, ati sik bertakwa marang Gusti Allah, ati sik iman karo Gusti Allah, iki adalah kenikmatan yang terbesar, tidak ada tandingannya. Mergo apa? Mergo iman takwa kuwi lah si arep nyelametke menungso dunya tekan akhirat. Makhluk bernama manusia, Pak, penduduk bumi sekarang, nonton Pak Kirman nggih, sekitar 7,5 miliar niku penduduk bumi. Jadi si jenengane wong saiki kuwi sekitar 7,5 miliar. Percaya napa mboten? Nek ora percaya hitungan dhewe. Dari 7,5 miliar yang beragama Islam sekitar 3 miliar. Dari 3 miliar yang beragama Islam sing NO piro ngoten iki nggih. Masyaallah, Pak. Katakanlah yang 3 miliar ini wong iman kabeh. Dari 7,5 miliar, 4,5 miliar non Islam yang diberi nikmat oleh Allah berupa iman, yang diberi nikmat Allah berupa takwa hanya 3 miliar, Pak. Artinya apa? Tidak semua makhluk bernama manusia diberi kenikmatan iman dan
takwa. Disinilah awake dhewe ya Allah dicipta karo Allah dadi wong Islam, dicipta karo Allah dadi muttaqin, dadi mukmin sak derajat pangkat. Iki merupakan kenikmatan yang terbesar. Alhamdulillah. Maka malam hari ini para santri panjenengan sesungguhnya mensyukuri kenikmatan yang terbesar berupa apa? Berupa iman dan takwa, termasuk mensyukuri nikmat panjenengan sedaya diberi kesadaran gelem ngaji nang pondok pesantren. Ingat, tidak semua pemuda mau nyantri nang pondok pesantren. Nggih mboten? Dan tidak semua santri di pondok pesantren istiqomah. Nggih napa ngene ya. Maka bapak mbak-mbak, mas-mas santri ya Allah, dengan syukur karo Gusti Allah diciptakan oleh Allah menjadi manusia yang mempunyai kesadaran belajar di pondok pesantren. Mergane apa? Makhluk terbaik zaman saiki niki niku Pak. Sopo? Santri. Lu dalilin di dalile. Oh, mesti kan sok kami dalilan. Mayyuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge dikersake dening Allah dadi wong apik, yufaqihu, maka Gusti akan memahamkan wong mau tentang urusan agama. Bisane faham, diberi kesadaran oleh Allah, gelem ngaji nang pondok pesantren. Maka nanti jae santri itu adalah pemuda-pemuda yang dikehendaki Allah menjadi orang terbaik. Alhamdulillah. Iman Pak. Wong urip zaman saiki yang namanya urip kan kompetisi. Hidup adalah kompetisi. Hidup adalah saingan. Gitu mboten Pak? Urip ki saingan, hidup adalah kompetisi. Jadi apa saja mesti punya kompetitor, mesti kompetisi, mesti bersaing. Wong bakul cilok karo bakul cilok wae saingan kok. Gini mboten? Supir karo supir bersaing. Nggih mboten? Kenek karo kenek bersaing. Bakul batik karo bakul batik bersaing. Terus apa meneh? Bakul kentang karo bakul kentang saingan. Wong kiai wae saingan kok. Lho kiai niku nggih saingan Pak. Wong mancing hidup ini adalah saing. Akibat ketatnya persaingan Pak, muncullah kiai-kiai yang rodo neko-neko. Kenapa harus neko-neko? Dalam rangka mencari perhatian. Mula muncullah ono kiai al-mukarram, kiai cepot. Wonten mboten? Ono meneh muncul al-mukarram, kiai gali. Ono mboten? Ono meneh muncul meneh al-mukarram, kiai Kiai gendeng lho, kita kepical lagi. Zaman now niku lho Pak, ono al-mukarram bapak kiai gendeng. Kenapa muncul semacam itu? Karena saingan. Ono sing modele nek pidato nyanyi terus. Nek dalil ora tahu qala Allah taala utawa qala Rasulullah qala Romairama. Katakan Tuhan itu satu. Alah mbok muni kul huwallahu ahad ngono, qala Allah taala kul huwallahu ahad wis ndadak katakan qala Roma Irama. Kula gadah kanca Pak Wonosobo niku ana kiai sing jane pidato niku pancen suarane apik. Lah kelemahane kula niku suarane ora apik. Ini kok seru-serunan wani kula niku. Kok seru-serunan suara, banter-banteran suara wani. Ini kok nyanyi suarane ora iso, kaya kimar. Ngen kula niku wonten kiai niku nek pengajian ngeten iki sak krune musik cewek-cewek pirang-pirang kae. Ayu-ayu di Wonosobo. Kok nyanyi bareng lah tak takoni Kang.
iki mumpung ora ana wong. Pripun Pak Kiai? Mbok nek ngaji sing dines to. Masyarakat kuwi sik jenengane nyanyian. Di luar pengajian kupinge wis nyanyian tok. Bangun tidur yang didengar adalah nyanyian televisi. Pepergian yang didengar adalah televisi. Naik mobil, di dalam mobil ada musik terus musik terus yang didengar. Mbok masyarakat ki kala-kala dike pengajian yang serius ngaji ben kupinge ki bolong tenan. Ngono lho. Lah kalau wilayah-wilayah pengajian sudah diisi dengan musik terus ngene iki, mana seriusnya masyarakat? Kula pengantin nesu kaya ngono kuwi karo kanca kula. Lah kanca kula lah ngrangkul kula, enggak usah nesu. Aku ki nek ora kaya ngeten iki, nek ora nggawa musik, aku ora payu. Aku ora kaya sampean, Pak. Kaya sampean duwe pondok niku, wah niku santrine tok nek ngundang kesel jenengan. Lah kaya kula nek ora aneh-aneh ngene iki ora payu. Ya wis lah. Ora apa-apa pancen pangane sekang kono kuwi. Muncul yang aneh-aneh karena memang persaingan. Nggih mboten? Karakter orang bersaing, Pak, kemerungsung atine. Nggih mboten? Apa meneh saiki coba yang paling kemerungsung atine sapa? Saiki sing paling kemerungsung sapa? Calon-calon pilkada niku. Wah, paling kemerungsung atine saiki. Nggih napa mboten? Karena bersaing. Nggih? Bersaing itu memang kaya ngono nggawa atine kemerungsung. Semakin ketat persaingan, semakin kemerungsung atine. Maka ketika kemerungsung atine perlu yang namanya radiator, pendingin. Apa pendinginnya? Iman dan takwa marang Gusti Allah. Mobil sebaik apapun kalau tidak ada radiatornya, Pak, kobong. Gini betul? Ini orang ono banyune kok kobong. Uang ya kaya ngono, Pak. Persaingan urip saya ketat, apa saja semakin ketat, semakin ketat, semakin ketat. Bakul mbako ya ketat. Niku kok ora ono radiatore, Pak. Alah gampang stres karo wong stres bersaing lagi, akhirnya bunuh diri. Kaya daerah Temanggung niku Pak, nek dong kacau bakone, dus do bangkrut, si laris niku tambang. Enggak ngopo, bunuh diri. Di Jepang niku termasuk negara Jepang niku termasuk di dunia yang terbanyak rakyatnya bunuh diri. Sampai ada budaya yang namanya budaya apa jenis? Harakiri. Itu karena memang terkenal, Pak. Kenapa bunuh diri sampai menjadi tradisi, menjadi budaya? Kenapa? Untuk mengakhiri permasalahan itu. Mereka apa? Saking ketatnya persaingan. Persaingan hidup semakin ketat, sementara radiatornya tidak ada. Akhirnya apa? Bunuh diri. Nah, niki saiki wong sing paling ketat, sing paling kemerungsung saiki calon-calon bupati, calon-calon gubernur. Wah, kemerungsunge pol. Ning salone gubernur ya orang golek tambang lah. Allahumma. Nah, nek wong beriman mangki menang, le syukuran ki tidak menyakiti yang kalah. Bahwa menang seneng iya, bersyukur iya, bergembira iya, tapi bergembirane juga rodok ngemong karo kalah, ora kaya wong bal-balan. Bal-balan kan ikutan mencerminkan ketidaksopanan. Mungsuh ngleboke marang gawang, ngleboke bal tengene gawange mungsuh, bleng blus mlebu, malah yes. Ora rumangsa yen sing klebon ki lara atine. Wes wate joger wale sing klebon ngene. Sakit. Ya, sakit, Pak. Mula nek ngleboke ya ngleboke bleng-bleng. Terus jenengan nyeluk ngapura, nyuwun ngapunten, Mas.
terpaksa bola saya tendang ke gawangmu dan masuk, terpaksa karena memang ini permainan. Tapi saya harus mohon maaf, ngapunten nggih. Ya, terus kok sing kipre mono, ya wis ora apa-apa ning aja baleni. Itu bal-balan monggo lah, tapi dalam persaingan hidup di masyarakat, termasuk dalam permainan politik, mari kita yang dewasa, sing menang seneng silahkan, ning yo ojo ngoyo-woro. Nang desa-desa Pak kula urip nang desa masalah, ya Allah, paling nek pilihan gubernur bupati niku ora pati yo, paling parah pilihan kepala desa, Pak. Kula ora cerita Pekalongan, cerita Wonosobo. Nganti saking dene kula niku le nasihati masyarakat ben ora terjadi kegaduhan, nganti kula muni nggih Kang, sampean kuwi gogole sik menang, nek mlaku nang ngarepe gogol sik kalah, awas yo sing hati-hati, ojo nganti kepaduk sikile. Nek sampean mlaku teng ngarepe sing kalah, umahe sik kalah kok kepaduk sikile, engkling niki ndarani ngingklingi sampean. Siji, nomor loro, ojo nganti dehem. Mergo nek kowe liwat teng ngarepe calon sing kalah nganti dehem, sakit ndarani ndehemi. Nggih mboten? Tugas kiai kan ngedem-demi masyarakat. Ora ketang kiyaine jane melu kalah. Melu lara, Pak. Tapi ya wis. Nek wong iman pas semua kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh ya wes, saya ikhtiar sekuat tenaga, jagoku tak ikhtiari luar biasa, tapi takdir berbicara lain. Ya ampun, monggo Gusti. Enak. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong pancen wong kuwi sekang wetengane ibuke zaman 4 bulan wis didok-dok dadi bupati. Dok dadi bupati 5 tahun, penjara 10 tahun. niku dog-dogane wis ana. Jadi nek wong iman karo takwa karo Gusti Allah kesudahlah, uripe kepenak. Gitu betul. Iki nang alam dunya, Pak, urung sok nang akhirat. Allahumma cuman Pak, takwa niku merupakan pakaiane iman. Wal imanu al iman uryan walibasuhu takwa. Iman ki wudo, pakaiane takwa. Wong wedok ayu kaya ngopo, lah kok wudo mlaku turut dalan, mengke sing ngetutke cah cilik, orang gila, orang gila. Nggih napa mboten? Wong lanang bagus kaya ngopo? Wah, ganteng, irunge bangir, ganteng, mlaku turut dalan wuda. Ondal-andel. Cah santri nyawang. Nyawang niki bolong-bolong. Ora apik. Walibasuhu takwa. Pakaiane takwa. Tapi Arab tahu bahwa iman itu kudu digandeng karo ilmu. Iman kudu gandeng karo ilmu, mergo kapan iman rak digandeng karo ilmu gampang lepas. Ibarat binatang wedhus niku kudu wedhus ibaratnya iman, dadung ibaratnya ngelmu. Ngelmu bisane berharga, yo kudu gandeng karo wedhus. Ilmu Pak tanpa iman tidak akan berharga, dan ilmu tidak akan mendatangkan kesejahteraan, bahkan ilmu bisa membuat kegaduhan di masyarakat kalau ilmu tidak digandeng dengan iman. Indonesia bukan kurang orang pinter, Indonesia bukan kurang wong pinter, Pak, bukan. Ning kenang apa Indonesia gaduh terus sebab apa? Mergo akeh wong pinter tapi langka wong bener. Kenapa langka wong bener? Mergo ilmune ora digandeng karo iman. Wedhus karo dadung. Wedhus iman ibarate kudu ana ilmune, dadunge.
Nek ana wedhus ora didadung, wedhuse gampang ucul. Nek ana dadung ora ana wedhuse. Darane wong arep bunuh diri. Nggih betul. Jadi orang itu berilmu Pak, pinter kaya ngepo Pak. Pinter kaya ngopo, tapi orang duwe iman, orang berakhlak. Akhirnya wong adanya cuma mencari curiga saja. Kaya wong ronarene nggawa tambang, dicurigai terus. Maka bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang punya anak, carilah tempat pendidikan yang pendidikan itu mampu mengkawinkan antara iman dan ilmu. Sampai sekarang lembaga pendidikan yang mampu mengkawinkan iman dan ilmu yang teruji adalah pondok pesantren. Beruntunglah bapak-bapak sing duwe putra putrane nang pondok. Alhamdulillah. Kula sang dinggon niku kula matur dateng saniki rak mpun mangsane meh ndaftarke anak tamat SD, ndaftarke SMP, tamat SMP ndaftarke SMA dan seterusnya. Kula nderek matur kepada warga NU. Warga NU saya nderek matur, nderek pesen, jangan sekali-kali nyekolahke anak di sekolahan yang tidak sama akidahnya dengan kita. Apa meneh nang kene sekolahan sing Wahabi. Wong NU pendidikane yo nang pondok. Kepengin karo sekolah, golek sekolahan sing nang pondok. Nek ora nang pondok, sekolahan ma'arif. Ma'arif duwe WN NU. Kalau tidak di ma'arif, negeri san gawe ra apa-apa daripada di yayasan-yayasan yang yayasannya akidahe ora padha. Insyaallah langkung selamat. Allahumma paling saya niku nang pondok mpun lah. Wah mangke nek nang pondok niku ora duwe ijazah pripun makeme. Masyaallah Gusti Allah paring rezeki niku ora gumantung karo ijazah Pak. Buktine apa? Kebo ora duwe ijazah. Madang ora kebo. Mangan palah lemu kok. Sampeyan mesti muni ya kebo Pak ora mikir kok. Ayo sing dikek pikiran apa meneh wong kebo wae ini tawakal. Nggih. Mpun ta ora usah kuwatir anake ora mangan, percayalah. Umpama putrane jenengan sok kok urip ngelih pasti gelem golek. Estu Pak. Putrane jenengan urip kok besok orang duwe panganan, ngelih mesti gelem golek panganan. Ora kelakon meneng wae sak matine. Aku orang golek panganan kan ora, wong aku mbiyen dipondokke kok. Anjur piye tawakal. Lemadang ora, ane segane teko dhewe tak pangan ora prek. Ora kelakon, ngelih sithik golek pangan. Tapi nek babagan ilmu agama Pak, putrane jenengan wis sepuh, ora duwe ilmu agama, butuh ilmu agama, tua kadang ora gelem golek kok. Nggih mboten? Murung gak usah prihatin anake ora iso mangan sok wis ta percaya anake mangan. Apa meneh zaman saiki niku kan hakikate zaman janjane saya makmur. Nggih napa mboten? Saya ukeh menungsane, saya ukeh pangane. Yakinlah, percayalah, Allah tidak akan kehabisan stok rezeki. Iki wong iman sok ora mantepan kaya ngono kok. Wah piye Pak? Aku wong tua sawai ming 1 hektar, anakku 17 dibagi ngene iki ama anake mangan piye. Ora usah mikiri sampean, mantep po Gusti Allah ora kelakon kenteken stok rezeki. Kewajibane manusa ming ikhtiar kok. Nggih mboten? So pinjenengan eling-eling zaman
kira-kira 70 tahun yang lalu, Pak. Urung urip sampean. Kula mawon dereng kok ceritane 60 tahun yang lalu. Ya Allah, wong nganggo pakaian nggen kula Wonosobo niku klambine putih nika, putih-putih napa jenengane niku. Niku nek kepengin batik golek pelapah gedang pencras set templek kedut. Tlutuhe kan nemplek kuwi batikan. Zaman biyen nek krungu bapake diundang kenduren Bali tekan ngomah, walah berkate niku nggo rayan. Saiki cah cili-cili ora doyan berkat to, Pak. Biyen zaman kula tasih alit bapake bali kenduren endog siji dipara 8. Sigar prapat. Cili-cili ngoten iki mboten. Saiki Pak anake jenengan Pak. Alah kon madang karo endog angel kok. Zaman kula cilik mbiyen jam 10 awan kadang nangis njaluk maem. Saiki Pak bocah nangis justru karena kon maem. Nggih napa mboten? Dunia iki saya makmur, syukur karo Allah. Ndak usah khawatir putrane jenengan mondok kok ora mangan, mondok ora mangan. Hei, iki kitane orang beriman. Yakinlah karo Gusti Allah, Mbak. Yakin nggih? Sampean mantep karo Gusti Allah. Kepengin sugih napa mboten? Kepengin sugih mboten? Tak ijazahi diamal nggih. Maca selawat nariyah saben bengi ping 4444 ora ambekan. Bablas mati kowe. Ora ngaji. Pun estu pun mantap di pesantren. Insyaallah jenengan menjadi makhluk yang terbaik. Untuk itu bapak-bapak, ibu-ibu sekalian panjenengan sedaya manteplah anake nang pondok nggih. Nggih. Dan santri, kunci berhasilnya santri apa? Kunci keberhasilan santri niku siji, mempeng, wirai, manut guru. Dan yang harus tahu, yang membedakan lembaga pesantren dengan non pesantren, sistem yang membedakan di dalam pesantren itu apa, Pak? Di dalam pesantren tidak saja proses pembelajaran, tidak saja proses taklim dan tarbiyah, tapi ada proses tazkiyah. Ini yang membedakan dengan lembaga-lembaga lain. Di perguruan tinggi hanya taklim dan tarbiyah, tapi tidak ada proses tazkiyah. Di pesantren ciri khasnya adalah di samping tarbiyah dan taklim ada proses yang namanya tarbiyah. Napa? Tazkiyah, ngresiki ati. Wa yuzakkihim dulu, baru wa yu'allimuhumul kitab. Ditazkiyah hatine, dibersihkan hatine dulu, baru diulang kitab. Disinilah kenapa Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an ketika merguru kalian gurunipun injih menika Nabi Khidir alaihis salam. Kebetulan pas matur niku di tengah-tengah alas. Cara bahasa Jawane, Kanjeng Nabi Khidir, kula kepengin dados santrine panjenengan, kula kepengin nyuwita ngangsung ilmu kalian panjenengan. Jawab Nabi Khidir, iya tak tampa dadi santriku, ning kowe syarate kudu lungguh nang kene iki, aja pisan-pisan lunga sadurunge aku mulih. Uqud hahuna wala tazal hatta aji'ak. Uqud hahuna wala tazal hatta aji'ak. Ya Abdul Qadir, duduklah kamu di sini, wala tazal, jangan kau pergi hatta aji'aka, sehingga aku datang kepada kamu. Gelem ora? Siap. Kon lungguh nang alas, udan-kudanen, panas-panasen, angin-kanginen, lawase 3 tahun. Rung diwulang apa-apa.
Kiai santri saiki santri Al Hashimi umpama didhawuhi karo Pak Kiai Nur Hamim, santriku apa kowe lungguh nang alas 3 tahun. Ora tak ulang apa-apa, aja lunga sadurunge aku rene meneh. Kira-kira kepiye? Minggat tok. Padahal ini adalah proses tazkiyah, proses pembersihan jiwa. Sunan Kalijogo merguru kalian Sunan Bonang. Nggih napa mboten? Dilalah le matur kaleres pinggir kali. Jawab Sunan Bonang piye? Ya tak trimo dadi muridku kowe. Tak kei ngelmu ning sadurunge syarate apa? Iki tekenku tak tancepke kene iki tunggonana ya. Aja lunga sadurunge aku teka. Ditunggu teken iku sampai 3 tahun. Udan kuda panas kepanasan. Nunggoni teken tok 3 tahun, Pak. Urung diwulang. Lho niki cara metodologi ilmu pendidikan modern kan ora ketemu. Apa hubungane pendidikan karo nunggoni teken? Nek nggak ketemu. Tapi nek Quran ketemu, itu yang namanya proses tazkiyah, proses riyadhah, ngresiki hati. Di dalam dunia pesantren maka begitu, Pak. Orang mingkon ngaji tok. Mula Pak Hamim dawuh kowe puasa ya riyadhah. Kaya Tegarjo mula ana sing jenengane ngrowot. Ora mangan sego. 3 tahun minimal. Ana puasa meneh puasa ora mangan iwak. Ana meneh puasa ndawut. Ana meneh puasa mutih. Ana meneh puasa ora ngomong. Dadi bisu niki. Kabeh iki mau dalam rangka tazkiyah, bersih hati, Pak. Mulon jenengan titeni, Pak. Kapan bocah mondok nang pondok pinter kaya ngopo, ning kok ora wirai, ora gelem riyadhah, ora gelem ngresiki jiwane, Pak. Ngilmune ora kelakon barokah. Pinter kaya ngopo, tapi karena hatinya tidak bersih, ora berkah. Nah niki nang pondok niku janten asline kaya ngeten Pak, yuzakihim baru wa yuallimuhumul kitaba, setelah itu wal hikmah, ngelmu hikmah. Ngono keri kuwi. Lah nek santri anyar ujug-ujugi diulangi kejadogan payah, nawit gedang jotosi terus. Mula santri-santri sing anyar-anyar ora usah kon puasa kejadogan. Puasane pokoke sing kanggo ngelmu, ya Fatahu ya Alim, ya Fatah. Ngono kuwi puasane ngelmu terus. Lah wong gewai ibtida wis dikai ijazah mahabbah. Mahabbah. Dadi rampung puasa ya kepengin jajal. Ana cerita santri Tegarjo niku riyen jaman Mbah Kiai Hudori. Ora tak dongengke wonge, ning wonge iki wis sedo. Ya wis pinter. Ijazah karo Mbah Kiai Hudori. Mbah, kula kepengin ijazah mahabbah. Ngopo lah. Ya nggih mahabbah. Karang Mbah Kiai sepuh, ya. Ning aku weling ya, diamal tok ngono. Ning aja dijajal. Ngono ya, nggih. Dijazahi tenan, dipuasani tenanan, ijazah mahabbah. Kuwi gunane esuk ben bojomu seneng karo kowe ya. Ning aja dijajal-jajal. Nggih, beres. Lah sarang santri tukang penasaran. Rampung puasa ana bakul gethuk. Jangan sing santri Tegarjo paham. Bakul keduk mbiyen niku komplek BCD niku mburine niku ana lawange jendelane. Nggih Pak Judir nggih.
ana Cilawange. Lah ki bakul kethuk. Lah kok wong mau dadak njajal mahabbah. Tak jajal diwaca inni raaitu ahada asyara kaukaba wasyamsa raaituhum li dilalah ngelirik rene barang ngelirik sajidin. Kena Mas, ngoyak terus. Waire mengdinggon bakul gedhe niku nempel terus. Tapi tekan akhirnya ya dadi bojone. Dadi bojone. Kula sowan, nate sowan mergi mbok bunyai mau, bunyai kengetan bakul gedhe apa ora? Ngenyek. Dadi ora sing dijajal-jajal, wong bakul gedhe ya bakul gedhe. Jadi santri-santri kayak ilmu karo kiai ini sesuai dengan pesanan. Diamal ojo dijajal. Wes kudu mituhu. Ana meneh santri cilaka cerita. Santri niku wong ora duwe. Sehingga sangune kurang. Matur karo Mbah Kiai, Mbah Kiai, kula nyuwun ijazah, nyuwun sangu, nyuwun napa lah supados kula niku setiap bulan nek butuh duit niku ana duwite sesuai karo kebutuhan. Saben isu kepengin tuku jangan ana sesuai karo kebutuhan. Pripun? Sowan kiai tenan. Oh nggih, ya wis ngene. Kiai ini njoko papir ngertos nggih. Papir tulis. Dilempit. Wis. Nyo. Iki digawa aja dibuka. Disak kuwi engko saben isuk saben arep butuh kuwi engko arep metu duwite sesuai karo kebutuhan. Wah, nek kula sing diparingi kebutuhane kula tuku kapal mabur. Niku karang cah pondok ya ming tuku jangan. Estu Pak. Sampai berlaku 3 tahun. Metu terus saben isuk. Karang santri penasaran, iki jane apa toh jerone? Kok ampuh temen. Terpaksa akhirnya dibuka. Barang dibuka la ilaha illallah ming huruf alif tok, alif siji set. Ming alif siji wae ampuhe kaya ngono. Tak tambahi alif siji meneh. Akhirnya tambahi alif siji deret dilempit sesuk ora metu. Wah, kok ora metu? Sowan Pak Kiai. Ndung-ndung Kiai ini pirsa. Apa nambah alif. Wah, wes saiki wis ora iso. Iki contone santri tukang penasaran, santri ora manut karo pesene guru. Pokoknya apa pesene guru nderek. Ngene mboten? Itu bagian daripada proses tazkiyah. Tentu madama fi ghairil maksiyat. Selagi bukan maksiyat tentu batasannya itu. Apapun pesen guru sampean bar hataman dipeseni ra kena mulai santri-santri nderek. Pahami mau ngendika mulai seminggu wae ya sadurunge poso rene nderek. Aja nambah-nambahi. Santri saiki modele ngene, Pak. Kowe izin pirang dina? Seminggu, Pak. Ya. Ketaka izin, ngen kula tapi ngen kula niku. Tak izin. Barang wis seminggu kok nge-SMS. Katur dateng Romo Kiai ini lho santri zaman now. Kapeksa kula mboten saged tepak waktu kranten tangga kula hajatan. Wassalam. Waduh, piye jal. Iku soal adab. Nggih, dadi dipeseni ora kena suwi-suwi nderek. Insyaallah ngelmune barokah. Mergo mituhune santri karo guru iki bagian daripada proses temurune barokah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ngantos kula mulyaken sampun jam 1:30 meh. Mugi-mugi atur kula wonten manfaatipun. Panjenengan dongaaken mugi-mugi pondok menika dados ma'hadan kabiron mubarakan daiman ila yaumiddin. Zid waqsir talamidh hadzal ma'had ka'ksari man zaru baitakal atiq ya hayyul qayyum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.